Jadi kadang wong pertarungan itu orang nganggo hujah tapi nganggo jumlah populasi. Ya yes, jumlah apa? Populasi. Lagi sing ra diduweni wong soleh-soleh. Wong soleh itu paling goblok orang duwe perhitungan. Sing diperhitungan wong alim. Wong alim mesti ana faseke sithik-sithik. Perkara nek kagian perhitungan, tapi iki sing dadi cagake bumi. Mane wong nek nganyek wong alim iku kena racune wong alim. Ke wong alim sing paling roh perhitungan sesuai sunahe pangeran. Senajan to kadang rontok fasek. Lah wong saleh mok kluna-kluna nek ora roh perhitungan ngerti-ngerti mati, ditahlili wis mati, wis ngono tok. Terangno generasi nabi nggih kersane gampang. Nggih nabi pertama rasul niku Nuh. Nak mbok etung nggih Adam. Nggih nak mbok etung kabeh napa? Adam. Tapi sing masyhur kula terangno urut nggih kersane nak manani Quran gampang hum Adamun terus Idrisu Nuhun Huduma Saleh wa Ibrahimu kullu mutabbar. Ibrahim nomor 7. Berarti Adam hum Adam Idris Nuh Hud Soleh, sinat. Ada mana soleh? Kum ada mana idris nurimak soleh? Wa Ibrahimu, Lot ni, Lot wa Ibrahimu bareng. Di sebuti, ni bawa bareng. Nabi Lot ni ku nak ngundang Ibrahimu paman. Terus ibnul Khol, nama wae paman keng ibu Nabi Ibrahim. Pernah ponaan, Khol, Khol itu ponaan sangi sinten, ibu. Berarti Ibrahim nomor 6 nggih utawi Lot nomor pinten? 6. Hum Adamun Idrisu Nuhun Huduma Saleh wa Ibrahimu kullum muttaba Lutun wa Ismailu. Ishaku kada Yakubu Yusufu. Niki penting kula aturaken. Terus kesepakatan tiyang Nasrani bahkan orang Yahudi. Nabi Musa niku mbek Nabi Ibrahim senior Nabi sinten? Ibrahim. Tapi utek wis kadung kualik, kadung keliru. Nabi wong Yahudi nak nganggep Nabi Musa iku segala-galane, nabi sentral, nabi induk. Mulane wong Yahudi niku uripe teng Madinah riyen. Teng pundi? Madinah. Eleng-eleng. Tangganan mbek tiang-tiang Ansor. Iku wong Yahudi nak sumpah walladzi ikhtaro Musa 'alal bariyah, demi zat sing milih Musa ngalahno wong sa'alam. Dunia. Wong Islam ora trimo. Walladzi ikhtara Muhammadan 'alal bariyah. Demi zat sing milih Muhammad ngalahno wong sak dunya. Akhire jotosan. Mulane kaya gedhe wong Yahudi nemen-nemen. Kok awal ana jotosan perkara nabi ini wong Islam mek wong napa Yahudi. Barang jotos-jotosan niku hikmahe gedhe ini. Dia ni terus wong Kanjeng Nabi dawuh ngaten nabi ku yo piye wancen nabi ora kena diwarai supaya nabi. Nabi malah ngandani sahabat Ansor ngeten, la tufaddiluni ala Musa. Kowe aja geman. Mulya-mulya anakku nganti ngalahno sinten Musa. Musa iku sampeyan nak kiamat. Bar gempa bumi besar iku Musa yo tak delok iku sekelan tiang aras. Dekne mbek gedhag-gedhag nyerbeti lemah sangka rambuté. Dadi Nabi Musa wis wae ngetan-ngetan buahi lemah saking rambuté, wong tangi turu saking kubur. Terus dawuhé Nabi, "Aku iku ora roh. Ndekne lagi tangi, apa dhisik aku? Pokoke ketemu wis ngene iku lucu ta Nabi." Nabi ku nak wong Yahudi ku yo piye, yo mangkel, yo seneng, yo campur-campur. Akhire ana perdebatan. Perdebatan itu syaraté jari Nabi ku engko nak debat sing ilmiah dari Kanjeng Nabi. Iya dari wong Yahudi. Kanjeng Nabi terus gawe cerita mulai nek ana alamilati Ibrahim. Kowe aja geman nyalano aku iku alamilati Ibrahim. Hampir semua ulama niku sepakat satu-satune nadzoman sing Nabi urut sesuai periode niku namung teng Aqidatul Awam sing dikarang Sayyid Marzuki. Mulane dadi kitab legenda teng Indonesia mergi urutan Nabi sing urut niku namung teng kitab napa? Aqidatul Awam. Termasuk dhisik nol Lut Ibrahim Ismail Guri. Muga Ismail iku anake Ibrahim. Sementara Lut itu semi kanca, napa? Kanca mbek anak dhisik. Dhisik kanca, mergo kadang kancaku kawin wis nekani anak mrungono.
Lah Nabi Lut Ibrahim sami napa? Kanca. Mulane fa'a manalahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi. Dadi Lut ku sami kanca ben Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim nabi pinter. Senengane nglawan malaikat Jibril. Dadi mulai dhisik nabi ku mek Jibril dibantah-bantah. Terus era mursyid itu wong bantah ora oleh. Riyen biasa bantah-bantah. Ampun nggih kula terangno ya. Dados tiang Yahudi ini mbek Nabi Muhammad ora oleh dinya. Terakhir wong Yahudi ku ketrucut keliru. Musa saking hebat e Ibrahim e pengikut Musa. Lah iku ketok goblok ini. Mulane dinya Quran ya ahlal kitab. Lima tuhajuna fi Ibrahim. Tahwa ma unsilatit Taurat wal Injilu illa min ba'di. Mulane ha antum ha ulai hajastum fima lakum bihi ilmun falimatu hajuna fima laysa lakum bihi ilm. Hei wong Yahudi, mau kan etika perdebatan kita jare Nabi kudu ilmiah. Iki debatan wis gak ilmiah. Ibrahim mbek Musa dhisik endi? Wong Yahudi yang meneh dhisik Ibrahim. Lah iya wong dhisik kok pengikut ngeri. Jadi padha karo Mbah Hasyim Asy'ari ku anut ruhin nak yo aneh. Wong Mbah Hasyim luwih dhisik. Mbah Hasyim Asy'ari ku pengikute Hasyim Muzadi. Lah edan to. Mereka sange senenge Mbah Hasyim. Lha nuriyen Mbah Mun nate ngeneng santrine ku ngantos ken metu. Gara-gara niku Mbah Mun tanglet. NU mbek Imam Syafi'i apik dijare apik NU. Mergo takoki wong Madura. Dadi NU ora agama teng Madura. Islam mbek NU jek mulya napa NU. Wong lawan Islam dibar tapi nek nglawan NU. Paham. Ora fanatik wong Madura mbek Islam tapi fanatik. NU nganti takoki Mbah Mun NU mbek Imam Syafi'i apik dijawab apik NU. Padahal NU pendirine Mbah Hasyim, Mbah Hasyim anut Imam Syafi'i. Lah meneh wong alim-alim sing mutung mbek NU langsung nyekeli madzhab Imam Syafi'i. Perkara NU jek diorganisasi NU fatwane ra macem-macem. Nah, wong alim terus menculot langsung anut Imam Syafi'i mergo anut organisasine kadang kecewa wae nggih. Wong dukung mendukung wae gitu. Dadi. Iku Quran. Dadi iya mulane nak ngaji Quran nak sing saged nggih diangen-angen. Nek mboten saged nggih anut sing angen-angen. Dadi ya ahlal kitab. Hei ahli kitab, kowe kok berdebat tentang Ibrahim? Dan mbok klaim Ibrahim pengikut Ibrahim toh wa ma unzilatit tauratu wal injilu illa min ba'di. Terus afala taqilun? Akalem udah kok ndi? Sebab itu Nabi Muhammad itu nabi paling realistis. Beliau gak tahu muni gawe negara Islam atau gawe agama Islam. Beliau berkali-kali ngendikan kul ma kuntu bid'am minar rusul. Aku iku ora rasul sing bid'ah. Mergo aku mau anut Ibrahim. Iku Kanjeng Nabi. Mulane umate niru aja sampai ketrucut. Matku iku gawe Islam ora ora gawe Islam aku mau anut Ibrahim. Cara Kanjeng Nabi kok muni pendiri Islam kok dikatakan orang barat. Iku Muhammad Rasidho Nabi mergo dekne mustaqil berdiri sing tercerabut saka akar nabi-nabi dulu. Jadi kamane cara ngaji sanate Muhammad gak musalsal mergo dekne berdiri sendiri. Mulane ciri utama nabi mesti musaddiqal lima baina yadayh, anut ngarepe. Ngarepe anut ngarepe sampai tok Nabi Adam sampai langsung Allah Subhanahu wa taala. Lah saiki wong ngelem Nabi Muhammad kuwi ora pati paham. Nyongkone Nabi Muhammad itu nabi sentral dengan arti ya punjer. Punjere nabi ku dengan arti derajat. Tapi ora iso punjer dari segi silsilah. Mulane anit tabi millata Ibrahim apa Hanifa. Kudu ana sing dinut. Rupa-rupane milai sinten Ibrahim. Ya penting kula aturaken. Sebab niku jeng ben. Nah iki lucune, iki mulane nek ngaji aku sok ben gue sanggup mati, gue sanggup mati. Nabi Ibrahim ditakoki pangeran, "Him kowe tenan wis dakwahi kaumem. Mumpun Gusti, kula mumpun mulang kalimat tauhid." Padha niku Nabi sinten takoki malih. Sa Musa, kowe wis tenan ndak wayu matem tauhid? Nggih sampun Gusti. Sa Isa, kowe wis demen ndaman wa tauhid? Yo sampun Gusti. Saksi sapa? Muhammad jare lucu kan. Lha iku. Kanjeng Nabi paling guri tapi dianggap saksi. Lha iku mungkin nak dadi saksi itu tadi. Rantai iku ana induk sing pertama digawe rantai pertama. Terus digawe nganti rantai terakhir. Bukti nak rantai terakhir, rantai ngarep iku coplok orane tergantung rantai guri. Ngger rantai guri iki wijek, berarti ngarepe yo ijek. Mergo ijek cantelan. Kok
Bahwa riyen nggih mikir nganti bingung nganti salat hajat tuh piye karepe. Nabi ku musalsal, musalsal ku rantai. Mus paham ya, wis gak dadi khawarit, paham dadi khawarit. Rantai ku nak sing isor iku ijek gandengan kados kalung utawi napa sing tau di kalung bojone rantai aku ora tau duwe rantai ngono. Rantai aluwe ana anggere wong wiruke ning duwe tak nyancang wedhus ya. Rantai ku nak gelang sing pol ngisor gak coplok, berarti bukti gelang dhuwure ijek. Paham ya? Nak gelang dhuwure ra coplok, gelang dhuwure ijek. Lah nak sing gelang pertama sing dhuwur misalnya Nabi Adam, ora ana seksine dekne berdiri sendiri. Mula nak ditakoki ra iso jawab, "Dam, buktine apa nak kowe dak wai?" "Dam, buktine apa?" "Sa Isa, jape Muhammad jare." Mergo rantai ngisor ku nak ijek, berarti dhuwure ijek. Angger ijek dhuwure. Ise. Lha iku rasul ku kalimat tauhid itu musalsal. Mulane kabeh nabi ku jare anut ngarepe padha-padha mempertahankan kalimat la ilaha illallah. Ini disebut wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibihi. Ciri utama nabi gawe kalimat la ilaha illallah apa? Abadi. Mulane kowe sok ben wong apik ora iku kerana anak putu. Paham mungkin ya? Angger anak putu salat wong apik berarti ke wong apik. Mergo cebloke apik. Mulane kira rasa bangga dadi wong saleh saiki. Angger bedigasan anak yo koyo bapak e pedot berarti kowe paham ge pedot. Perkarane pas pangeran takok, "Cung, kok ana rantai copot dhewean ki anake sapa juga Gusti?" Lah iku perkara ge. Ya iku mulane ciri utama wong apik ning turunane. Mulane idza matabnu adam ing qata'a amaluhu illa min salasin termasuk awaladin saleh. Mulane kados kula niku bapak kula riyen nak ngandani kula, aku iku kudu alim ya hafal Quran. Mergo dhisik Bambam yo alim hafal Quran, nak ora pedot. Aku iku pedot. Jadi kalau akhirnya mulai alit ngapa lo Quran, ngapa lo hadis. Kirain babah kalau ya wong alit, pedot. Enggak aku itu pedot. Kalau saat ini PD mulang perkara nih ibadah. Aslinya cara hati kalau enggak, gak duwe nyali. Karena saya punya anak dia butuh. Faham gitu. Terus seksi ku ngisor, angger rantai ku ijek ngisor. Berarti ono tautane ning dure, dure ono tautane ning dure. Malah nih pasti takoi seksi sopo umat tu Muhammad disebut fakaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidi wa ji'na bika ala haula'i syahida mat ke somben tak dadekno saksi nyekseni para nabi nak wis dakwah. Nabi terus nangis mergo sungkan nyekseni nabi-nabi senior. Mane nabi nangis pasti wacana napa fakaifa idza ji'na fakaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidi wa ji'na bika ya Muhammad ala haula'i napa syahid. Eling-eling. Mulane sak niki Kanjeng Nabi sing sak niki. Nggih Kanjeng Nabi tenan sing sak niki. Niku tesih sugeng. Paling sering didongakno nggih kula jenengan sedanten. Kok ketok ajaranane Nabi ku bener nek ana sing terusno saiki. Sekali iki terputus, genti Ahmadiyah, ya wis nabine loro. Paham nggih? Paham nggih? Sekali kowe ra di turunan Ahmadiyah wayah anake papat kowe sitok ya mayoritas Ahmadiyah. Wah, aku terus butuh strategi. Aku eling-eling ya. Mulane agama aku dikawal aku loro. Siji aku ambek hujah, ambek logika. Loro aku ambek anak turun. Apa artinya logika nak kalah mayoritas? Kalau balik ni malah. Apa artinya logika nak kalah nopo mayoritas? Misalnya wong Indonesia, aku 2000. Sing Ahmadiyah, aku 19000. Gak usah hujah-hujahan, tapi mayoritas. Nabi kok sitok. Nabi ku loro, jadi mitraan muni ngono kabeh. Sing sewu, nak yakin Nabi Muhammad Nabi akhir zaman, minoritas, suwe-suwe wong kan terpancing. Masuk akal loro cah mitraan cah masuk. Sing ngomong mayoritas. Nah, mulane mayoritas harus siper tahankan. Mulane kowe aja gedeng wong wayah, mergo kowe nyepetno napa mayoritas. Soal kono di masalah ben diurusi dhewe, tapi kira usah gedeng. Wong kono masalahe dhewe kok. Paham ya? Ini ku penting mayoritas. Malah ini ku sirine dawe Nabi tanah kahu tanah salu fa inni mubahin bikumul umam. Aku itu bangga anak umatku akeh. Mereka kadang masalah aku iso dihujano. Mau anut mayoritas. Saya ini sampean tak bedei. Dalil ahli sunnah aku yakin tak gak? Aku yakin gak bener ahli sunnah? Yakin kan? Karena anda di Indonesia, NU Muhammadiyah kategorinya masih ahli sunnah. Apa dalil ini mempan ketika anda baca di Iran? Wong Iran PDW nak moco alaikum bil jamaah wa man sadda sadda finnar. Kamu harus ikut mayoritas kalau sendirian neraka kamu. Mayoritas wong Iran apa? Syiah. Berarti sing neracel, sing sad. Jadi andekan wong NU kok urip ning ngene kuwi.
Iran utawa Muhammadiyah. Ora duwe nyali dene. Nggur Abu Bakar laknatullah alaih muni radhoan lho dhewean kowe. Lah iki mulane pentinge. Dadi kadang wong pertarungan iku ora nganggo hujah tapi nganggo jumlah populasi. Ya jumlah napa? Populasi. Lah iki sing ora diduweni wong saleh-saleh. Wong saleh ku paling goblok ora duwe perhitungan. Sing diperhitungkan wong alim. Wong alim mesti ana fasake sithik-sithik. Perkarane kagian perhitungan. Tapi iki sing dadi cagake bumi. Mane wong nak nganyak wong alim ku kena racune wong alim. Ke wong alim sing paling roh perhitungan sesuai sunahe pangeran. Senajan to kadang rontok fasik. Lah wong saleh mau klunak-klunuk nek ora roh perhitungan ngerti-ngerti mati, ditahlili wis mati, wis ngono tok. Mane wong saleh wani wong alim kuwala. Eling-eling. Mergo niku wau. Kula nate maca fatwa Imam Nawawi niku nganti beliau ku nangis. Umpama sak donya ku Islam kabeh fasik kabeh iku wajib untuk saham. Piye wae ndekne memberi kontribusi Islam tuh enggak barang asing. Saya saiki jajal misalnya mayoritas ning donya ku kafir ana Islam soleh kualitas A tapi mok sithik. Islam jadi barang napa asing. Kalau baleni malih misalnya sak Indonesia iki wonge sak juta. Ono Islam mau 100.000 tapi kualitas A. Ambek 900.000 tapi kualitas C. Cara kowe bener di. Aduk 900 kualitas C. Sementing lah, gue terkenal fasik sidik-sidik lah. Timbang kualitas A tapi sidik. Mergo nak sidik, ora iso izzatil Islam wal muslim. Jadi suwe-suwe nak sidik kan meskipun kualitas A, cara pengamat darane oh sekte aliran no. Mereka sidik. Tapi nak ada fasik lah tatonan solawatan. Masya Allah kan udah terus. Wah, wong saya wong Indonesia, alhamdulillah sing tatonan gimana nopo? Solawatan. Tatonan tukang parkir ngaji. Wah, enak pokoknya Islam Indonesia, aku enak. Angin untuk Jawa Timur, wong apa lomba judi nggih sowan kiai. Bal-balan itu balik di gawa, gue sowan nopo. Suwok mbah, persane menang mbah. Lha iku penting, lha mayoritas iku penting. Walane alaikum bisawadil azam, bapak sabda sabda finnar. Wong saleh iku ora duwe perhitungan iku ora duwe. Paham ge? Lha iki penting kula aturaken, terus wong kudu ro. Lah, dalam hal ini nabi paling sial lu Nabi Isa. Paling elek nasibe. Mulane njing ben kula njing ben nak teng akhirat nabi paling kula kepen ketemu Nabi Isa, Nabi Muhammad karuan wong nabi kula. Cara kula ketemu Nabi Muhammad kok jumun nabi sing paling ketemu sapa hak kula kepengin sowan nabi san kon nabi paling nyesal ku nabi sinten Isa lara-larane wong nak disalah fahami penggemari mulane sing ngaji kula sakniki harus siap bersaksi hadis ning Bukhari ku sahih nabi ngendikan fa arju an aku na aktsarohum tabi'an yaumal kiamah nabi itu mengklaim bahwa pengikut beliau itu terbesar di dunia sampai kiamat. Tapi coro statistik dunia yang diomongkan, didengungkan oleh media, oleh buku-buku, mayoritas agama di Indonesia yang di dunia kan Kristen. Islam nomor 2. Niku coro kula keliru. Nak sing terkait Isa iku keliru. Nggih sing terkait Isa napa keliru. Klirune ngeten. Nabi Isa iku cara jenengan nabi boten. Nabi kan. Wong bener napa wong salah? Wong bener. Artinya ketika Isa diposisikan sebagai Tuhan, Nabi Isa membenarkan tidak? Mboten kan? Mengeluh kan? Kecewa kan? Jadi penggemarnya Isa menyalahfahami Isa. Artinya Nabi Isa kecewa enggak ambek penggemare? Kecewa. Nak ngono mereka itu pengikut Isa apa ndak? Ndak kan? Berarti misalnya wong Kristen jumlahnya sak donya sak miliar tilah, iku hakikate ra pengikut Isa. Ndak semua. Islam senajan ana sing fasik, ana sing malik, ana sing preman, ana sing korupsi, tiap salat, tiap zakat, pokoknya tiap Islam iku hakikate pengikut Nabi Muhammad. Berarti akeh endi? Akeh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah cara aku Isa ora dadi pengikut mergo sing darani anu dekne salah. Lho iya dong darani Isa Ibnu Warraq. Kulo nu syukur tenan dadi wong alim termasuk saged faham niku.
Nah ngono kira usah hati cilik Islam mbek Kristen akeh napa? Akeh Kristen mergo hakikate akeh napa? Islam. Gus sing anut Nabi Isa niku cara Nabi Isa sugeng nggih kecewa mergo carane anut. Napa? Salah. Paham ya? Lho nggih ta cara Nabi Isa ketemu wong Kristen pendeta iku ora pengikutku, aku ora ngajari iku kan tangisan tenan kan? Nggih mboten. Lha iku pentinge ngaji nggih. Sedekah Rasulullah ketika ngendikan fa'arju an aku na aktsarohum tabian yaumal kiamat. Ya mergo anggere pengikute akeh ning kiamat berarti ning donya ya paling akeh. Mergo iso anut nabi ning akhirat kan bergantung status dhekne ning donya dianggap pengikut. Lane jenengan sing syukur meskipun jenengan fasik sithik-sithik ngeten iki pengikute Kanjeng Nabi. Mergo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis. Dieling-eling. Lane Nabi Isa ku nabi paling susah. Dadi wis dadi nabi suwi berjuang. Soben sing diaudit pangeran. Isqala wa huwa Isa bin Maryam, "A anta qulta lin-nasi takhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah?" A'an takul talin nasi takhizuni wa ummiya ilahi ini min dunia. Sah, dawe pangeran. Kowe nganti disembah iku piye salusul. Kowe iku tak dadekno nabi ben wong nyembah aku kok malah wong nyembah kowe. Jangan-jangan kowe dhewe sing duwe ajaran ngono. Tangisan kan Nabi Isa. Terus Nabi Isa ngendikan qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laisa li napa bihaq. In kuntu qultuhu faqad alimta. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi. Mboten Gusti kula mboten nate muni ngoten. Wong sak donya tak nyembah jenengan. Maqul tulahum ila ma amartani bi ani budu wa rabbi warta. Mpun kok tak nyembah jenengan duka kok malah nyembah kula. Lah niki penting kula aturaken. Terus kadang kita iku ora butuh kualitas, tapi mau jumlah butuh napa kuantitas. Sebuah niati solawatani piye tapi calon presiden loro mau coba solawat kabis keben pokoknya mau coba solawat kira usah kecewa seneng aja kok jago nopo kualitas penting nabi ini sih nabi sinten Muhammad lani uang nak ngalim iku sing tahke kok jago soleh to nak soleh gue seneng aja jaga kualitas nak uang ngalim orang lani uang ngalim rontok prong fasek sidik sidik perkara dia ini butuh kuantitas dia ini di perhitungan. Lho kula bayangno nggih, kula bayangno teng dunya kula bayangno. Umpama ana ning Indonesia wonge sak juta. Sing 100.000 alim kabeh soleh kabeh. Sing 900 Islame Ahmadiyah. Otomatis tetap logika Ahmadiyah lebih mapan karena didukung mayoritas. Hujjah itu tidak ada gunanya di depan mayoritas. Niku hebate Kanjeng Nabi ngendikan tanakahu tanah salu takasaru wa fi riwayatin maka fa inni mubahin bikumul umam kena suwani kawin anak menangake ngene gege kajen gege kudus anak udah 9 11 13 ngene wae akeh kula de kanca Gus dijek 6 anak wis 9 tak tak lek dijek 6 9 jemen pinter Gus duka Gus kados iki gak tau niki saniki ini umure sik sak kula anake pun 9 urip kabeh. Jadi tak tak koi. Wahyoh ibu ibu gus. Masalahnya keberatan. Tapi cuman wahyoh orang anak aja lah gus. Cuma tu babon sih tak kebut jo. Nah teori kayak gitu tentang be uang KB, ya ditentang negara, ya ditentang ekonomi, ditentang apa ekonomi. Sani gigi kiai kiai alim gigi mulai fatwa cung anak meluru cung yo kita kok abet orang. Kalau lah rencana anak ni nak sakul lagi papa di benda kata-kata ni papa nombor 6 lah. Kita ya nak minat songo ni bagi kulo sekarang dia. Tapi kau nak ilmu ni. Baik maksudnya kulo cerita ni. Niku yo nak nopo ilmu ni. Jadi mayoritas itu penting. Kulo nanti diceritani wong alim sing tahqiq Islam teng Thailand, bek teng Indonesia, aku bareng. Karena semua selat Malaka niku Islame bareng. Yo ana Thailand, ana Indonesia bareng-bareng. Tapi Islam Indonesia iku diistihati ulama sehingga ketika era Wali Songo anyaran duwe pengaruh, iku Wali Songo wis istihad gawe Demak Bintoro dadi kerajaan napa Islam. Sehingga kuat. Mergo di tradisi gawe negara. Meskipun ana konflik internal era Putu.
Era putus Pangeran Trenggono tukaran macam-macam terus Aryo Penangsang Sutawijaya mbuh. Tukarane padha Islame, padha rajane tetep apik. Ku anggere minggat nggih kerajaan ning Yogya, minggat neh ning Jipang Panolan, kok minggat meneh, kok minggat dadi raja, tengok-tengok ya dadi napa raja. Tapi nek wong Jawa ora, ning dinti kok kluna-kluna ngenteni mati, kluna-kluna ngenteni mati. Ngerti-ngerti ya wis bar wong liya sing duwe negara. Ngerti-ngerti negara wae wong liya. Lah saiki Islam teng Thailand niku mulai belajar kalian Indonesia. Karena Indonesia cepet mergo ulama-ulama duwe ijtihad nang cepet mayoritas, nang cepet nguasai negara. Nah niki aja kaget kena apa kiye alim Indonesia kok politik kabeh Hasyim dia anak Gus Wahid Menteri Agama, dia anak Gus Dur wis napa presiden. Saiki ora ana wakil bupati gubernur ora Gus. Riyen wakil bupati Tuban kakak Rembang kakak kula. Wah ini Gus-Gus sing jabat teng Jakarta niku keluargane Seisa Al-Fadhani golongane Bustanul Arifin. Seisa Al-Fadhani sing walim teng Mekah. Niku ponak-ponakane dadi menteri teng Jakarta. Eh perkarane ngoten niku ngejar mayoritas, cek mayoritas jumlahe, cek polemike, cek opinine iku kudu Islam syiar. Liyuzirahu ala dini kulli idharu maknane ketok. Saya sampean saiki tak tafsirno dhuhara yadharu dhuhuran maknane napa? Ketok. Nak dianut to wazan afala adharo yudhiru. Ketok iku mayoritas ta minoritas? Mayoritas. Ana Mustafa sering tak amuk perkara niku kowe ora alim aku. Kowe salehmu dadi khawarij nemu terus-terus nemu tak latah aja semen dadi saleh napa khawarij. Kena saleh khawarij pokoke sithik lah nak napa kualitas. Yo paham iki penting kula atur. Nah sebab iku nabi ku ngoten iku. Nabi kudu dikampanyakno nak sak grup. Mangane Nabi Muhammad bolak-balik aku anut Ibrahim, aku anut Musa, anut Isa. Nak nganti nabi dianggap mandiri, kecelakaan. Perkarane kecelakaane terus muni ngene nabi jare wong Yahudi. Musa iku beda mbek Muhammad. Wong jare wong Nasrani memang Isa itu beda dengan bar. Mergo ajarane nabi dipisah. Bisa lha iku mulane dikon maca ning akhir surat Baqarah, ciri utama wong Islam sing bener apa la nu fariku baina ahadim min rusuli. Semua rasul itu sama, cara pandang sama, cara bertauhid sama. Lah saiki wong tahlilan wis ora jiwai kula nu fariku baina ahadim min rusuli qalu maksude piye ora roh. Wis pokoke buanter, swariku kene entuk sangu mulai wis bar. Wis ngono. Titip bagi donga nggih. Tadi 10.000 uang sitok lho nggih. Waduh. Kenek wae ruwatan pusing ngono. 10.000 uang sitok, nak titip donga wong telu, ya 30.000. Lha ngono kuwi 5.000 sal ba oleh, 5.000 separuh Fatihah lho. Suwe-suwe ra ono pos kilo. Oh, nak 1.000 cepet ta, repot. Kiai sing tukang maca wonten niku anak buahku lho. Iki diumumno tenan. Kirim donga kalian tiang niki. Tak takok lha pe ora kesel. Pak ora disebut ngapa Gus. Mergo wis urun jare nyawa sitok niku. Wah ngene jare ora tak sebut. Nek ning mriki disebut napa mboten mboten. Disebut. Aku lho niku ya nate kan mimpin wonten niku. Kan mimpin ora tak apa ngene iki nggih kudu yakin sedanten Allah sing pirsa dadi nek diterangno malah tersinggung ta. Aku mergo ora mau nyebut catatan wae bareng dikana tolong lempir terus meriang aku waduh. Lah aku wong alim ora kurang akal nggih kedah yakin Allah iku pirsa. Nek diterangno teman-teman niku tersinggung malah mboten mandi. Nggih Gus terus ra jenengan nyebut. Tak kali aku ora bento. Nah, aku sana kiai putu kiai diakali wong-wong. Dadi tawarai ke untuk menundukkan. Wong iki jenengan kedah yakin Allah menapa? Perso, nanti terangno detail sawangane Allah kurang paham. Dadi ini malah menyinggung ngomong terus. Mugi-mugi Fatihah jenengan dugi sasaran. Nggih pun mboten sajeran pikir Al Fatihah bar pun. Dadi penting ya terus kula suwun lewat ngaji niki mong Islam Indonesia wis ditegir mayoritas. Mayoritas ini harus kita jaga. Ojo pepeh kuwi soleh terus wong sing ora anut sunah rasul, kula Islam ora anut sunah rasul. Kula Islam wong fasik. Dalam hal tertentu kita butuh kuantitas. Lho soal kepen dadani wae tapi ra usah keluarkan dari kalangan, ya ra usah keluarkan dari nopo? Kalangan. Sekali Anda keluarkan dari kalangan, maka nanti jumlah kuantitas akan berkurang. Dan itu mengurangi idhar. Padahal di antara tujuan agama ini, liyudhirahu
alat dini kulli. Izhar itu enggak harus menang, tapi lebih muncul, lebih nampak, lebih mayoritas, lebih bisa membangun opini. Ngono kula seneng mawon, nek ana selawatan rame nggih seneng mawon. Wong paham ta ora, pokoke selawatan rame seneng. Cuma ya buta wong alim-alim sing iso menjaga penjelasan kualitas napa selawat. Pun nggih dados kula nerangno periode nabi ngoten niku ana Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh macam-macam. Iku kita jaga mayoritas nak nabi iku saling musalsal. Mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad atau diwalik Nabi Muhammad tuma kau nambeng Nabi Adam. Lalu cune sing dadi seksi Nabi sing wis kliwat iku Nabi sak niki. Nah, mulane kita Bukhari niku pinter. Sing dadi seksi nak dawe Nabi orisinil malah sing nyekseni Imam Bukhari. Padahal Imam Bukhari itu 200 tahun setelah sinten Rasulullah. Saiki Imam Bukhari wis kapundhut kudu matur nuwun mbek kula wong sing nerangno sak niki kula. Mulane kula sering nak takoki tiyang, Gus sering mati kaya wong mati gak, aku sering difatihai sing wis kapundhut. Lah aku sing kangelan rangno kono sing swarga. Ate si mau nawi Imam Bukhari sane kan sing enak-enakan, sanggep bae teng swarga to rondok lah wis misale swarga rong buka nggih mun mun lho nggih to jarene kan swarga saiki rong buka wis rondoton mindri adil Cina wis dianggap ning wis kono wis penak aja, kene sing cek kangelan. Di umat nak khusyuk pintu. Wah anggere sing sregep lomo ora pati rowan. Wis ora ono sing sempurna. Jare bapak nak didik kula niku, kowe nek sing nyai roh dhewe ha. Sing tukang iktikaf mesti sing ora pati urun masjid. Wis sing tukang urun mesti ora tau iktikaf. Lha urip wae. Niku nyata, artine gak ono sing ideal. Wong dalan-dalan kon urung masjid seneng deh. Sementara aja kon iktikaf. Sing seneng iktikaf ning masjid, seneng, sementara aja kon urun. Artinya dunia nggak bakal ideal. Tapi misalnya buat turuti ya gelo, buat turuti ya gelo. Yo mesra ideal lah, lakoni wah, yo banyak lakoni dunia. Ngoten.